Donga kamanungsan. Panglimbang 5 menit dina Rebo Wage tanggal 7 Januari taun 2026 kapethik saka Injil Markus bab 6 ayat 45 tekan ayat 52. Donga kamanungsan tegese donga kang ora misahake antara wong kang donga karo kahanan sakiwa tengene, mligine karo kahanan pepadane. Saka kene, donga kejaba dadi sawijining tumindak sowan Gusti, nanging uga dadi sawijining wujud kawigaten lan kaperdulen marang pepadha. Jroning donga wong bisa mikirake sarta nganti wong liya kaaturake marang Gusti kang dadi tujuaning donga. Mesti wae supaya wong kang kakanthi jroning donga mau binerkahan saengga kahanan uripe dadi tansaya luwih becik. Luwih saka iku, jroning donga wong kober mikirake nang sipilian saengga salebar ndedonga ana timbul pratelan tumindak nyata. Jroning donga rasa kamanungsane manungsa tansaya landhep kaasah. Santo Markus sing waosan dina iki nyritakake Gusti Yesus kang lagi sembayang utawa ndedonga. Sawise paring rangsum kanggo wong 5.000 cacahe, panjenengane banjur sumingkir ana sawijining gumuk saperlu sembayang utawa ndedonga. Temtu panjenengane kepengin ngleremake penggalih sarta raga jroning Allah Hyang Rama sawise sedina muput ngladeni wong akeh. Panjenengane ngangsu kekuatan rohani marang Allah Hyang Rama. Sajae jroning donga Gusti Yesus uga pirembugan kalawan Allah. Saka waosan dina iki kita bisa mangerti menawa ana perkara liya uga kang katindakake Gusti Yesus. Gusti Yesus dadekake donga mujudake tindak panyawiji marang Allah Hyang Rama lan pepadha. Santo Markus nyritakake menawa nadyan katone ijen satemene Gusti Yesus ora kijenan. Jroning donga Gusti Yesus ora amung nyawiji marang Allah Hyang Rama nanging uga nyawiji karo pepadha. Jroning donga Gusti Yesus muji syukur mring Allah wit wis kaparengake tumindak becik ngrangsum wong 5.000. Nanging jroning donga uga Gusti Yesus melu ngrasakake ibu rekasane para murid anggone padha melah satang nyigar segara Galilea kang nembe ditimbus bantere angin sakal. Jroning donga jiwa kaalahan dalem tansaya kaasah saengga rasa bela rasa lan kaperdulen marang pepadha tansaya nyata. Mula Gusti Yesus banjur tindak nyaketi praune para murid. Rikala para murid keweden, panjenengane paring sabda paneguh. Aja wedi, aku iki. Atine para murid malah dadi jenjem. Bareng Gusti, para murid bisa ngliwati banter panimbusing angin sakal kanthi luwih jenjem lan kepenak. Para tresna pelem kinasih saka waosan dina iki bisa kadudut 3 piwulang. Sepisan wigatine donga kanggo tansaya ngemperake diri karo kapribaden dalem Allah. Tansaya memper Gusti, tansaya gampang uga nindakake dawuh lan karsa dalem Gusti. Donga uga dadi srana ngangsu kekuatan rohani jroning ngadepi ruwet rentenging urip. Kapindho wigatine ngantri pepadha jroning donga. Saka kono awake dhewe ninggalake sikap amung munjering diri pribadi alias egois, jer awake dhewe pancen ora bisa kapisahake karo pepadha sarta titah liyane. Katelu, bareng Gusti sakeh perkara bisa diatasi. Bareng Gusti kita dadi kuat lan santosa. Suwawi sami munjuk. Kunjung kasmo dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Allah Trindiji suci ingkang asipat langgeng, panjenengan menika sumber gesang lan kekuatan kawula. Kawula puji lan luhuraken paduka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung kasmo dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.